Rek, ancer-ancere spot retek bungkuk rek ya. Ini kan kolam pancing sinar Kalisogo. Ya, pengen lurus terus wis. Arah bundaran Trocor tapi gak sampai kono rek. Terus iki wis. Masjid Darussalam pelayaran iku ya terus maneh. Terus ya terus. Terus kolam pancing Abah Soim ya terus ya. Nah, iki di sini ono tempat parkir iki lho. Iki warung, iki koyo omah-omah, parkir ono ndek kene rek bayar 3.000. Nek tak gedekno, tak cilikno jarak jauh iki lho. Iki ketok ya gudang telocor, gudang proyek. Ngarani yo Sariati iki wis ya. Nah, mari sampean parkir ono ndek kene. Sampean mlaku iki lho, iki ono kali sih ya, ono geladak iki sampean nyebrang seret. Nah, iki ono wit ning kene aku. Iki tambah iki gak oleh dipancingi, ora ono nilai. Sampean teko parkiran mari nyebrang geladak iku sampean belok nganan. Terus wis, nganan tok wis. Ketemu gubuk ya. Terus mana ono gubuk maneh, terus iki gubuk maneh sing ono tandone iki. Sampean terus maneh. Terus maneh terus. Nah, iki ono gubuk maneh. Yo iki aku mancing iki kene rek. Spot iki yo haup sih an. Nah, aku wingi yo nyoba ning kene yo haup sih an. Rata-rata telung nyarian wis. Lek sing tambah sing iki wingi mari dikuras iki. Dadi gak sepiro haup kene iki. Ya. Wis sampean coba wis. Semoga wis bermanfaat ya. Ojo lali rek ya. Sampean like, komen, subscribe dan bunyikan lonceng. Widih, mantap.